Dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Nggih. Siap nggih Mbak nggih. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenan. Demenake apa? Ora anu pasuryane anu, pawakane ya skedeng. Ayo Dhuwur ora ndek ora tegese pas posine. Pak Degare. Apa? Aku cek linggung nang kono lho urung ngadeg nang kene wis duneke kaya dream. Sing nguneke sapa? Sopo? Ngono anu to? Mau nandake kene piye? Sopo? Mau nih Mbak Tati nih kaya ngono kok diseni mangko bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedane ra wayang karo dalan. Kowe lipat batu sebuti bokong. Tangan. Oh ya tangan ini di bokong. Kayak sesen gitu. Sing ngomong sapa? Iki kami. Cangkeke sing ngomong saka sapa? Saka dalan. Terus berarti sing ngoneke aku sapa? Dalan sama mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Anyalan warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku Dren. Hah? Karani mboten Pak Bu. Ora ono ini ra ono. Wong kowe ra ono sing aran kowe tandon kok ya. Malah wis parah lho. Nek ra larang. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti ya. Kowe guru kutine karo. Loh, nek malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyang nyanyi. Sing undang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Yo Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Nyai guru Makelar. Makelar wong mangko iki guntinge landhep tenan. Ora gunting apa pesu cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah wis golek pacaran malah elek-elek aku ora. Sik. Piye? Kowe tak olehke Makelar kok nesu. Lah kuwi menurunkan derajatku Ora soalnya. menurunkan, lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tati, apa kowe arep gareni dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara Sumatera. Apa lewat kali kok kanggo jembatan iki? kok iya. Kowe iki ora napa aja ngono lho, kowe arepe Tati iki arep serak karo Hanan lho. Yo to, lho ngene wis sak pupuku kowe masa wani kowe. Pak Dek. Ae wani kowe tak wani. Emang ini padha karo modelmu sak konenku sak pupumu. Lho iki lho sing ngene lho. Beda. Ya jangan apa to. Nek jenenge ngene iki konenku sak padha pupune jenenge. Terus liyane sak padha apaku. Yo, yo, Apa Pak? aku lu tau ngilangi. Kok ngene? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tati. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sampai saya gede. Pak iya. Ada. Apa-apa. Bener. Pak iya. Dalan. Ngono lho. Jenenge wong iki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe iki mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gede? Sing gede. Arep apa kowe? Oh, bojoku ya lemu. Ora ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge yang gedhe cilik kuwi nek ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek pamane aku dadi bojone jenenge nek pamane gedene semene rak ya malah gak sadar aku kasur to Pak Dalang. Kese bojomu iki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sing tetep cilik wae. Ana ta? Kowe lemu ya, lemu makmur ayam tentrem lo jenenge karo harjo.
Lha kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus awake masalah kali lumrit tok. Oh, keren loh, padahal saiki wis Ah, ada cilik. Sampeyan wis cilik agane. Mas Tulus iki soyo cilik nek. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumpang tahu. Tahune Iki. Thailand, ke Thailand. Ketok ini wangi ini kok malah jelas. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dayar tahu menika sampun cenapes. Lah menika lombokipun nggih sampun cenapes. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi. Aku seneng karo gedung tatin ngene lho. Bocah ketoke garane sejatine atine becik. Heeh. Oh. Ora akeh sing tresnani. Heeh. Kok iso lah itu jlobroke meneh ora? Wis omong dhewe, aku kalau salah. Oh, Cesa. Lah mau nek coba ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo ke bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah yo tulus iki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi omongane yen kowe iki bocah apik. Ngono. apik kok sae. Apik sae. Sae apik sing sae. Mbak Tatin, matur nuwun sih nyapa warga masyarakat Pak kabeh sekarang. Sepisah kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo. Karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dayan. Kabeh matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaran kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora ngerti ngomong dhewe. Aku ora ngerti. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe rek. Omong pengaruh ngomongnya ngomong dhewe kok Ayo ngomong ki lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki ati. Nggih. Nggih. Dongane piye, Mbak? Nggih kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun Kecamatan nanti, Mbak? jenengan. Wah, apa wis. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenengan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenengan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan. Ono dadi cakep iki. Parian kaya nggo parian. Mangan roti cacahe 6. Nah, betul. Layak lemu akeh kan. Mugi warga kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang lagi. Terus Iki lho, tak ngombe iki lho. pariane apa? Ora kopi ku kurang lagi yo. Ana batangane iki pokoke nderek tetang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun tampil titot menawi jenengan derek kenal nggih nderek tepang kalian kula menika tampil titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki apa-apa? Kalian ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin titot triple T. Tatin titot. Papat malah. Oh, mana apa tuh? Catur netro. Nggih menika Mbak Bila manten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula wasihin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan